Cah ayu zeyengku. Zeyingnya apa? Ya sayangku. Oh, bahasa kaul. Kamu tahu nggak di luaran sana Ada apa sayang? banyak kerlip yang ada di atas. Wow. Apa itu namanya? Kene rungokno iki lho. Kota Batu. Lah, bintang yang di atas loh. Oh, bintang. Bintang selalu menyinari langit di malam hari. Seperti dirimu yang hadir di hidupku. Selalu menyinari hatiku sayang. Oh, sayang, bisa aja kamu. Kamu Lintang, tahu nggak? Lintang. Dalam Kowe muni sayang ning kono ki lahir batin. nggih mboten jane. Lho, kok mboten. Kowe nak anggepen lahir batin lho. Emah, Kok emah? Ya bener. Bener. Aku ki wong sak gandeng-gandenge sak donya. emah. Ya Bacil. Bengi iki kejaba aku karo sampean aku ya kejaba nggawa Mbak Deni, aku ya nggawa anakmu wedok sing saka Kediri. Lintang rembulan. Lintang Kairo. Nyang apa to tak arani anakmu wedok? Dadi iki mumpung Mbak Deni ya rawuh to. Kowe kan di anak wedok ning Kediri. Karo sapa iki? Anakmu karo sapa ning Kediri iki? Wis sik tak. Ayo akoni. Anakmu karo sapa kowe? Wis sik tak tem debok lho. Ora lho mumpung Deni enek lho iki awake Aku dhewe. lho wong Wong lanang iki sing fair. Aku lho polos. Nek iya. Iki anakmu karo sapa? Iki sing Maksud- aku lho ora ngerti apa-apa. Lah kowe kok anu iki anakmu wedok saka Kediri kok nggih kok ngono. Jaremu anakmu. Wis sik tak buang rambutmu. Iki peh. Maksudnya lah jenis sakmono iku ora sak anakku wedok. Ora ana bojomu kok terus Anu to? aku gak wani omong. Ibarate to. Ibarate Oh, aku ngono. wong polos-los. Kowe kuwi. Polos sak pindho kuwi lho. Lah kowe iki rumah saku. Kowe iki kok ngomong aku pindho, dalang ya ping pindho. Napa ge Pak Dalang? Padha ae kok. Ya naudzubillah min zalik. Kowe aja ngantek ping pindho. Lah, Nah, berarti sing polos ki aku. Kowe iki lho aja ngantek ping pindho. Lek iso ping 3. Malah nemen lho, Pak. Rumah saku. Gila ketoke Coba Lintang Kairo diaturi Nduk sayu. jumeneng. Tak arani tak aturi munggah engko menek rono malahan wong panggunge ning kene. Ampun. Biyen isih cilik saiki kok go wedi ya, Pak. Ya, selamat malam, Bapak. Suarane iki lho, Cil. Piye, Nduk? Om Rudi, selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu Om Rudi. Sugeng dalu wong ayu. Suarane khas iki, Cil. Kowe iki piye ta? Kasopong bindeng. Dari kecil kula nggih memang ngeten iki lho. Suarane mulai cilik. Lah iki sing opene cilik sapa to aku, Bos? Awakmu to? Lho, oh berarti anakmu tenan. Anakmu karo sing sapa? Enek Deni lho, kowe wedi apa piye ngakoni tak Ada suampuk. mama lo di sini. Aku lho omong-omongan karo Agus. Wo anak paribasan lho. Paribasan. Nah, ngono wae rumah Aja saku. ngedek-ngedek iki lho. Titik-titik ngaku anakku wedok rumah kamu. Anakmu karo sapa? Pokoke anggere ayu diaku anak, Ah. mangke nek sugih Anak diaku kuwi lho. dulur. Ya jenenge wong sakmene kan saumurane anakku ya tak anggap kaya anak. Lha wong gedine lho padha karo kok kaya anakmu lho, anakmu sik cilik lho. Iki engko cilik neh lho. Sesuk tak wantem tas mulim. Maksudmu mau anggap apa? Ya tak anggap Mau anggap apa? dulur. Loh. Ya lek kono gelem. dulur mana? Lah iki kene ayu gek irungmu mletok. Nah. Lah masamu malah api irung mekrok timbane irung sing mancung ngono kuwi mangsamu. Lah nyang apa? Lah, Irung lah, mekrok kok itu iso? kedireken boros. Irung mekrok itu istimewa, Bro. Merkok. Istimane ning ndi? Mekrok karo mancung kuwi nuwun sewu lak masalah udara kuwi resikan sing mekrok. Lah kok iso? Hawa ta? Hawa. Bawa Oh, ulune oh. akeh. Hawa. Heeh. Ulune akeh sing mekrok dadi nyaringe udara itu lebih sehat. Oh lebih bersih. Wong Ora ngono. percaya. Lah kan nuwun sewu koi kan duwe irung apa ora? Lho, duwe. Ning ndi gone? Irunge koi ta? Ya, Ya ning gone. ayo ning ndi gone? Ayo. Lho, gone ya ning irung to. Awakmu jarane juragan koi. Sik to. Koi iki manggone irunge ya ning irunge ngono. Ya ora ning irunge. Mosok irunge ning kupinge, kan ya ora mungkin. Ya ora enek mesti. Ayo manggone irunge koi ning ndi? Lah nyapa kok ngurusi irunge keri irunge koi. Wong irunge aku dhewe kaya kene ngurusi koi barang iki lho. Kowe rumah saku ora Wong ki kaya iki lho. Lintang koi. Lintang Kairo kok. Lintang koiro. Lintang Kairo suarane penak, Bos. Halus. Iya mergo Suarane mancung. Iki- Suarane halus uga mergo mancung. Mancung. Kinat. Heeh. Nek suara mekrok ngono apa iso suara halus? Lah bojomu suara apa ki irunge mancung suarane kok gembrek keterak kucing. Kuwi maune suarane ya halus. Terus saiki. Lho, bar kuwi terus keterak kucing. Rumah saku. Lintang Kairo ki najan to isik sekolah. Ning nyatane ya nyinden teko ndi-ndi. Alhamdulillah. Rame ning pulau. Pangestune
neng panjenengan Pulau Om Jawa, Rudi. neng Pulau Kalimantan, neng Pulau Sumatera. Rencana Alhamdulillah. sampean arep neng Palestina ya? Loh, kok teng mriko to jenengan? Sampeyan Sinten apa to bos katanya, ngurusi Pak? sinden. Nyindir. Lah kaya ngene mbok pamer ning aku. Lah bojone Nyindeni selentem. nyindeni bom liwat. Bojone selentem masa kaya ngono ya tekan dindi. Tekan dindi rame. Dingene minggat ning tilik napa tukone gelang dingi. Pak aja minggate to, Pak. Maksudnya bojoku ku yo rame tanggapan ngono. Tanggapan apa? Ora rame. Wulan kaya ngene kok rame tanggapan aku pengen roh wonge aku. Nah, Coba Sinten? ulang tahun PT Selekta yang ke 75. 75. Pak Direktur Alhamdulillah. Utama juga masih lelenggahan. Bapak Sujat Sugeng Dalu Bapak. Alhamdulillah tasik wungu panjenengan Eh nipun. Gresel, ora kaya anakmu iki lho. Sugeng Dalu Bapak, tasik wungu Bapak. Anakmu tahu Sugeng Dalu bleyek. Unggah-ungguh Bleyek ketata. semaput ya. Anakmu. Semaput. Kan mari ngomong ini terus nek cabal pelan diantem ndase semaput. Mas aku. Nggih, Kowe jane kok iso diucapkan. mancing barang. Lah apa to? Nyambut gawemu ki apa terus ane senar. Kowe gledah-gledah ning kono tak tonyo pisan sakoke. Om Rudi suka mancing ya Om Iya. Rudi? Oh ya, saya itu apa-apa saya pancing. Wah. Opo ae tak pancing. Apa lho ora kepancing wong sitok iki. Sore mau percil wis tak jak omongan tak pancing dhisik. Entekno duit. Yo. Iya. Buat Pak Sujud dan sedaya tamu agung. Nggih, diucapkan selamat ulang tahun buat PT Selekta yang ke-75. Semoga semakin Kowe tangane gledis. Ten iki lho. Lah ora lho, awakmu iki dalang apa-apa kok iso nggo baygon. Mbok gawe apa iki? kuwi antiseptik loh, itu jaga-jaga. Kuwi tak nggih nyemproti serangga-serangga sing nyedek. Nah. Contone wis seranggane. Ngerti tumo. Contone awakmu kuwi. Enggak, Pak. ngono. Kowe ngerti rambutnya susah tumo to. Tumo mbiang. Iya, Yo. semoga PT Selekta semakin terdepan. Amin. Iki Semoga iki bahasa Indonesia. Jawakno. Penontone nek sing Jawa nek sing Indonesia. Ditranslate Jawa no hari. Mugi-mugi Transit. Heeh. Heeh. Semoga Mugi-mugi Mm-mm. ya. Anu persis bahasa Inggris kowe tamune Reno kok. Inggris, Pokoknya Indonesia, sing luar, Jawa. Sing luar pokoknya awakmu. Ora percaya kari dhewe bar Jawa Inggris penontonnya kok luar Oh negeri iya oke. iya. Yo. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta semakin unggul ugi jaya saklaminipun. Bahasa Inggris. Ayo. Aku bahasa Inggris. Kowe ora percaya aku iso ya? Wis aja guyu-guyu kowe ora percaya. Lah basa luar sing Ayo, mbok balen, isoni. Ayo balen. bahasa Inggris. Balen, Basa balen. luar Ayo. sing mbok isoni Luar apa? to. Inggris apa? Inggris. Inggris. Ngono kementus. Iso iki. Omongan karo aku deluk-deluk but because deluk-deluk ngono ayo jajal. Jajal. Iya. Inggris apa Hong Kong? Iya, iya. Inggris. Anu Nduk. Ya kuwi padha kuwi. Dari kamu bahasa Indonesia dulu. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta makin unggul ugi jaya saklami-laminipun. Nah. Big class. Lah kok Apa? sithik Big tok. class sih artinya Iya, apa? sing apik kan, Mas? kelasnya Apa? lebih bagus toh. Iya, Iya, masa tak- kok sithik tok. Ya sithik ae ora Lah sing ngarepe kok gak diterjemah nih? Ah mugi-mugi iki apa? Mugi-mugi itu apa? Golek Bahasa Inggris Inggris. jajal golek paling tidak nek yo. kamu sana mugi-mugi kowe. Kowe ape mateni kancane kowe. Paling tidak Semprot I repot. hope ngono kuwi lho. Ayo. I hope a student class big. Ngono titik-titik No smoking. mbok wis rawungmu sapa aku gumun aku titik-titik omongan ngene lho Kang Badewe panggang ngono Endi? Apa? Aku mau Yo, nyeli badui. Badui. Badui kecerekmu lah. Ngene lho Kang. Badui saiki ngene. Nyapa Badawi bocah kan ngene. Badui. Kuwi sapa kuwi? Ya kuwi sapa? Muni apa kowe? Lah, napa? Muni apa kowe mutasan? Badui. Anu Badawi. Utuk. Badawi ya mau. Ayo Ndra tutuken Ndra. Enggak, lintang diaturke buat Pak Sujud Nyanyi apa, juga Nduk? para Ngaturi. bapak ibu Buat- semua keluarga besar PT Selekta. Nggih, semoga buat Bapak Sujo dan semua keluarga besar PT Selekta semakin sukses ke depannya. Amin. Semoga sehat selalu Bapak. Amin, nggih. Tambah-tambah rezekinya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Anu ya, nembang njajal ngangge bawi nduk. Bawa. Bowo. Kula pengen Banyuwangian iki. Sirku tak bawa. Apa to, Cil? Kowe muni bawa dadi bawi. Sik saiki. Saiki lek Kok
mangga bajui to, Mas. Kuwi maratuaku mbiyen tak sawampluk Mas aku. Oh niku wau to? Iya. Apa? Anu by the way. Ya buat Ayo. nembangin apa lek Banyuwangen? Bawa Banyuwangen nggih. Bawa nggih. Membiat mayone. Suarane sapa? Suarane sapa? Sing urung teko Banyuwangi Lumajang wis balik kuwi mau. Lah nyang apa? Suarane saka Membiat mayon. Lah awakmu Membiat mayon. Nyang apa to? Tak koprok lho. Lah kene yo jebolan Banyuwangi kok. Banyuwangi pundi? Banyuwangi. Sampeyan niku Banyu Mili. Alasku mitir sing Oh, bendina ngene kan. sing awakmu sing Acian. alas kene. Aku nongkrong ning jero mobil, sing takon ngono koplak. Oh, ngene. iya. Kok aku karek nampa ngono lho. Sing gawe pondokan dhewe pinggir dalan. Aduh. Mas aku. Ya plak lumpuhno plak aku. Ngelak kleru tak bener nih. Iya. Ya. Ya. Gila. Mas bakul dak bayang. Membiat mayoni Yo, enak-enak no yo teh alon-alon biyen hang penting kelakon Dion. Yuk. Jiro lupat. Terus Cil, dalam kono nek dalane apa ora? konten. Rono, wong telu Rono. iya, Ben rada iya. gerake iki lek kowe genjleng iso rusak. Nah. Nah. Suarane Ho, ha, hi. Yo, alon-alon biyen hang penting kelakon. Cil, kurang ngombo kono. Enek dalane ora? Kono. Nah, nyedak para tamu kono. Mas Percil mawon to? Lho karo sampean katut wong telu katut. Nah. Ayo, kula nyelukin nah. Lah gawe apa to kuwi? Ayo nembange buat panitia kok buat penonton palu. ben ketok kok kono. Nah, Sewu Bapak sedaya kemawon Ibu. halus dan penak iki suarane. Nek ngono kan nyelot genah to. Nggih. Pamriksa nyelot genah, nyelot cetha. Iya, Ya nduk, terus nih. Suarane Yo, enak-enak to nek hang penting kelakon. Cil penak ku lek nang kono sajake nang kolam kono njaba kono. Ngene lho, Bos. Aduh Masa golek. Pokoknya kene Pak Ucut ya aku ning ngarepe pas ngene ngene. Gelem kowe. Ayo nang kono ora apa-apa sik untuk lagu ini khusus buat bapak-bapak, ibu-ibu sing wonten kursi tamu. Gandeng bala biang Ora Dion. nyerang biai Syukur. Aku ngomong ora koden. Noswan Apik. Ya. Piye rasamu ngrungokne suarane Lintang? Suarane Lintang, gamelane nyampleng, kendange Nyampleng. pas. Dalange? Dalange nggih sae. Sae jos. Sae jos jenenge niku wis sembarang saged. Nah, Kowe ngelem aku pek enek aku tok. Lek rene aku ngrasani kowe. Wah, Iya. tongamu. Kok iya? Kamu ngomong iya. Ora. Ning ngarep kowe peh sampeyan dalang paling ganteng dhewe ning ngarepku. Ning mburiku dalang apa? Ya, wingi Tombro dirasani. peto. Iya. Ora. Mas aku. Tapi lagi engko zaman roro to. Engko pas gara-gara tak dudoi. Aku duwe murid. Kowe. Anak. Awakmu kok duwe murid iki? Nan kok gara-gara unggahno ya. Gara-gara ya. Ah. Kaunggane aku wis ngopeni bocah iki tak kon joget serampat istimewa, Mas. Tekukane boyok apik, Boyok iki jangkane sikil apik. persis karo aku. Esem-esemane Gara-gara ya. mimike wajah, mimike Muridé wajah. percil kaya piye lak joget. Diwara-warane sik no. Engko. Nanti tunggu saat gara-gara muridé tak percil. Ya, ndu. Ya. Engko gara-gara ndu. Mas aku. Ya nduk. Pianyu Ho, ah, ho, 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 ah, ho, ho,
Ngene iki. Oh enak. Ngene iki lek ora ning selekta mergo saka mareme ati ngono ora kedadian. Leres. Kowe tumon, kelirku ning ndi? Lah niku Lah adepku ning ndi iki njajali? Lho lah ya mergo saka maremku pengen nonton kowe kok kono lho. Pak Sujud mantuk-mantuk karo mesem nyawang lintang. Bareng mirsani slentem Pak Sujud gedhek-gedhek karo mesem. Ning bareng nyawang kowe kok Pak Sujud kok kaya ngene-ngene nyang apa? Napa, Mas? Kowe urung nggae parfum kowe? Ora ape ngekeki dhuwit, tapi dhuwit Tak sewu ampluk ngawur. Iku lho bojomu diadepi dalang. Terus ora apa-apa kuwi los aku ya. Bojomu lho kuwi. Lah apa madhep rono apa-apa to? Lah bojomu didep kirek kowe ya ora nesu. Lho, Ha kowe padha areng ngirikke aku kowe. Ora iki lho. Bojone iki lho. Enek temu pirang perkara kowe karo ngomongane ngirik. bojo lah awakmu ngomong kirek. Pak jenengan anu cobi jegong riyen pripun? Anu, saged mboten? Lek perkirian ki ketoke apik kowe. Ayo to. Sebenarnya Pianyoni wetan segara lor lan kidul te. lor lan kidul alas sangka Lor lan kidul dot. Kaget aku. Son Patenono sone anu lho mike Patenono sik. Aku ki roh lemu ning kono ki melu pengen melu rono ngono. Sampeyan kono. Heeh, yo. Hangkaliat liwat Belambiangan Ojo takon seneng susah nanti Taman Sari Nuswantara. Belambiangan umelaring Taman Sari Nuswantara. Belambiangan umelaring Taman Sari Nuswantara. Nyanyine apa, Dok? Diceblokne apa, Dok? Anu, Pak. Dilebetaken apa lagi? Gelang alit kenek, gerajakan kenek, manut anu. Gelang alit ke mawon. Gelang alit. Oh, iya. Nah, cocok. Gelang alit sing piye, Cacil? Aduh. Dor. Tembak. Dor. Iku kuwi waktuku kecil nyapa kok iso. Prok jadi apa? Malah Pak Tarno. Mas aku. Gelang alit ya iki lho, kok nyapa. Yo Siarno. Yuk, gelang alit bareng-bareng masih bersama Cakra Budaya. Budaya sok. Banyuwangi piye? Yo wes ke Tak di mana? Terus Siwangan tau wae Kumpul Mane tapi nono jalane enan Dinata. pancen cara
Cara dangdut lawas sih penak. Demen aku. Iya, enggak sida. Mas, sampean aja ngono lho. Nyang apa? Wah, wis ngomong ngono kuwi kono kemangkuken akhire nesu. Tungtak Sing nesu sapa? Caca no lho, sampean kaya muni. Lah wis muni. Yo wis ke leni maneh. Oh ngono. Saiki sewang-sewang ampun ngatas muni ya wis. Wong ngono dadi pokok muni kuwi mau langsung muni. Enggak penak lah. Pancen dangdut cara lawas ki penak. Siap. Iya, wis. Ya. Masane kok wong kok kancane arep dipuluko nembang. Betul. Lintang Kairo, Lili tang kakak ii roro. Diwaca ular putih. Lintang Kairo. Ya diwaca ular geni. Nah. Wis pokoke sepisan meh duet to karo kuwi. Duet sama Mas Lentem. Nggih, duet apa? Lho. Beda apa? Duet apa isomu ya mengkene kono ya panggah kuwi. Pangatak. Apa ya? Mangkatak lho. Apa? Kok pangatak anu? Napa? Anu, apa jenenge? Apa? Lali aku. Ya kuwi. Sandal cepek. Enggak sida. Nembang wong loro diaturke buat masyarakat. Kaya ngapa sinden ki nek duet karo multi talent. Iki kan multi talent ta iki lentem iki swara apa-apa iso. Multimedia niki asline genset biyen. Genset. Genset. Ya, nadane Mas. Panjenengan kok sia-sia ta, Mas? Napa? Oh sia-sia karena. Niki mboten saged iki diambil ya mesti elek bisa. Jajal kowe, Cil. Awakmu ora ngerti. Botol biru kayak piye kok? Lali bos aku suwi ya. Tahun piro lho kuwi? Kuwi jaman aku rong rabi karo bojoku lho. Oh, masa? Aku ya dagel wis tahun-tahunan. Akhire ngoleh niki kae ya botol biru kuwi. Perkara botol biru aku rabi. Aku oleh bojoku ya ning selektake. Sing dikangeni Pak. Aku roh wong sing gawa ya aku kaya rumah aku. Lho, aku badhe ngudeni teko ilang. Precil teko terus gayane jagongan karo aku ngene. Anu lho Kang, aku tak nguyuh sik ilang. Lah wis apa sih aku ora ngomong jaman ki ora ngomong by the way. Enggak, kowe sik urung Inggris urung. Urung Sing ilang sapa ta? Because. Rumah aku by the way. Duet tembange. Duet lho. Lumo nempi ya. Gundul patul kemblelengan. Nyunggi wakul kemblelengan. Wakul glimpang tekone dadi salatar. Wakul glimpang tekone dadi salatar. Hop. Nah. Wong kundo. Wong ayu. Wong ayu. Lah kono yo gak penak lho. Gombal sik dirayu. Wong ayu. Wong ayu. Dalam Kang Mas. Cil. Kowe karo aku wis tuwek aja melu-melu ngono kuwi. Iya Kang, iya Kang. Jajal kowe ngrayu lintang lek bojomu ki ora balang sandal pengen ro wonge aku. Ngene iki wayahe sing nom-nom. Rumah saku sing nom-nom rumah saku. Pripun Kang Mas? Cah ayu sayangku. Zeying apa? Ya sayangku. Oh, bahasa Kaul. Kamu tahu nggak di luaran sana Ada apa sayang? banyak kerlap-kerlip yang ada di Dajjal. atas. Wow. Apa itu namanya? Kene rungokno iki lho. Kota Batu. Lah, bintang yang di atas itu. Oh, bintang. Bintang selalu menyinari langit di malam hari. Seperti dirimu yang hadir di hidupku. Selalu menyinari hatiku sayang. Oh, sayang, bisa aja kamu. Kamu Lintang, tahu nggak? Lintang. Dalam Kowe muni sayang ning kono ki lahir batin. nggih mboten jane. Lho, wong mboten. Kowe nak anggepen lahir batin ngono lho. Emah, Pak Muah. Oh iya bener. Aku ki wong sak gandeng-gandenge sak donya. emah. Yo, Roman. Dadi Cil, contohno sik Roman dulu. Kayak ben roh Roman. Iki rengeng-rengeng ngono ki mau. sisi cerewet. Iya ta rumah. Nah, Roman Cil. Cantik. Iya. Aku di sini tanpa kamu tidak bisa. Terus gimana? Kamu juga jangan jauh dari daku. Enggak. Jangan sampai kamu jauh dari dekat denganku, sayang. Kamu tahu depan itu apa? Apa? Wong delokne lho.
Kowe ngentayang Aja ngono ngacok toh. ya. Yang arep Depan itu apa? Ada bintang-bintang. Bocah ki PC lho, penonton lho. Oh iya, Bapak Ibu penonton semuanya. Itu merestui cinta kita, sayang. Masya Allah. Sama kau nih. Aw. Sayang, Iya sayang. kamu tahu ini apa? Apa? Ini bunga. Ya bener. Loh, Terus? isine lho. Lah ya bener ini. Masa isine Lo bunga masa itu? gak diungkap nih? Coba isinya kamu bunga? cium. Apakah wangi? Begitulah perasaanku kepadamu, sayang. Seperti bunga yang mewangi setiap hari bila aku bersamamu. Dan seperti ikan koi yang di pinggir kolam. Pasti dirimu selalu muntah saat melihatku, ya toh? Kalebu Senadyan ngarungi banyu sekotol. Buat Pak Sujud, Tresna buat Pak Dr. Andes Pramono, bakal Ibu Ki Erdwin Nawang Wulan, senatian Nyowo. oncat saka raka Nyapa. wis tresna rapi sate pisana. Bila cinta sudah melekat, tai kucing pun rasa coklat, sayang. Kok Kita iso tidak akan pernah Cil. berpisah. Apa? anakku digo cah lanang kok trimo ta kok. Iya, Tengah wengi. aku ya. Tengah wengi kok trimo anakmu digo cah lanang ku. lho. Pripun, Ora Bapak? gampang wong bebojoan. Wei, iki sapa iki? Wei nangis. Ceritane Ayo, Iki ngerti apa? aku Iki tahu, anakmu Ayah. gawe batok anu, Kang. Ora Nangis, jan, nangis. Cepet. Kula Ora sampeyan cari gampang. Waduh, dugal kita. Kula cah drak, Pak. Pak Maratua. Saya anak drak. Anakku mbok makani apa kowe nyambut gawe ora tau. Delon saulan iki tanggap aku nih selekta tok. Loh, iki Ngono kok kemlelet. Aku selaku tanggamu isin. Aku tanggamu isin. ya mergo melu dhek lho iki selek katok. Ora ning ngono wae nyambut gawe kudu penting le. Nggih tak pakani leker, mangke terus enen gotri ngombene Nadane. Pak, kula sampun tresno estu kali. Tresno apa? Anak sampean. Nadane sepiro iki? Ora gampang. Ora gampang wong Ora gampang. bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Ya. Aja nyanyi. Pak, kula Kowe iki tak omongi. Ora isin kowe diomongi karo pakmu iki. Yen mong nuruti mandemmu apa bojo mbok pakani watu. pripun? Yen mangkono, Mbok. Aku tak Iki lho. Mara tuwa. Mara tuwa.